Cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayal. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Toto-toto Gong tak takonane ngono nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Ternyatane sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa, mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik wetengku lara, aduh. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya Tru rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah. Ya rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jangan omong-omongan sik Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng mleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sila Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngeten iki, "Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe, bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele." Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngunekke Petro ngunekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampene tak unekke, "Ya Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok."
Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe urung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca, Kakang Turjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan iki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tincrekku to? Ora kene, ndungklukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atene modar. Truk Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wis ndang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong. Ya wis. Nggo neh. Lan kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lah ngono kok. Anu wae kok netel. Dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangane. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe karo gedruk kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Anggo nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nang ngene terus karo kanca, Gong. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dinteni ndoro karo kanca tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Mendoro Antasena jedul. Ya.
Satyan Gatotkaca kinon mapak Karkasuta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher sakti nara ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petro. Enten apa karo awak mriki? Petro, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sima Mandura ya? Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sima Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petro. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhaku tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondar andir Nun sewu Den pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing momong wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet menengo ae kowe. Kula iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lha sadaya kokean gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampean tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Oh terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso ta. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku.
Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan iku arep ratu ning jagat ning tresna karo Petruk ora tau nyuarani karo Petruk Ndara. Yes. So sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur. Ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Tong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandangono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso. Iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula e. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Open ula. Ula sendok sing paling entek-entekke kok. Apa? Kuwi gawe sego goreng yo entek, gawe bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhi ae. Ngisore ketok ijo banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wangi goleki kowe, omong nek aku ora ono. Siap. Nek wong ngeyel tandangi le anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papa keperanggul munggo ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya munggo ngaloko Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Ngaku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio ngendi? Kanca tani.
Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti ya. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Urung tau Urung. lagi anyaran kok. Petro nendi? Ora ana, mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nek pun ketemu, Petro arep tak bondo. nek Petro ora gelem, Tak jiat, nek Petro wani, tak pateni. matane Petro. Iya. Ngopo dadak suluk barang ya men seniman e padake. Katriku mulung mangrempake wadya. Magiri reru nanggono. Suluk ora pethoe kok. Sing penting wani. Petro tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane kula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tana ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham
Paham ora kata-kataku? Iya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayal. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bungok-bungok banter banget Ae. ning ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Loh, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajae epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya Aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo. Udu. Kae lho. Heeh kae lungono lho kae. Oh ta. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur ngono. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe diajar wong loro ya manut le.